Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngraosaken wohing wungu dalem Gusti wonten ing gesang saengga saged mbangun paguyuban utawi komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Boten namung Maria Magdalena ingkang nampi nugroho dipun katingali Gusti Yesus, ananging ugi murid Emmaus cacah kalih ingkang wangsul wonten ing asalipun alias mudik amargi nggih mbok menawi kuciwa kalian prastawa ingkang sampun kalampah. Gusti Yesus ingkang dados guru, ingkang dados tulodo lan pengajeng-ajeng pranyata seda sinalip lan tumraping saperangan murid mbok menawi nggih menika perkawis sing memalukan. Gusti Yesus sing disubya-subya sing gadhahi pesona kathah tiyang sing kasengsem ning merga kalah kalian panguwasaning agama lan bangsa Yahudi lajeng kaukum kisas. Murid kekalih menika amargi kuciwa pengajeng-ajenge kasaput ing pepeteng lajeng wangsul ngilang saking paguyubaning murid. Nah menika nggih tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Kadang kala anggenipun bangun paguyuban komunitas sing bahagia, mbuh kuwi ana ing brayat, ing lingkungan, ing paroki, yen awake dhewe kuciwa apa sing dadi pangarep-arepe awake dhewe ra kelakon, awake dhewe terus mutung, ngilang, ndelik bali meneh ing padatan lawas. Bentenipun murid kekalih menika lajeng nampi nugroho dikatingali Gusti Yesus rikala sami nedha sesarengan saengga lajeng mak cengkelak wangsul malih wonten ing paguyubaning murid-murid dalem Gusti. Mila miterat kula mutung ki ora apa-apa, ngilang ki ora apa-apa, ning aja suwe-suwe, cukup semenit 2 menit, suwe-suwene ya sak jam 2 jam bar kuwi kumpul maneh karo umat lingkungan, karo masyarakat ing RT RW sak kiwa tengene. Ampun ngantos nek mutung kuwi nganti mataun-taun, ngasih mbok menawi merga mutung karo ramane, ngasih ramane pindah lagi ngetok meneh, utawa pindah lianggone misa neng paroki liya, neng stasi liya lan sak panunggalane. Injil kula kinten boten paring tulodo kados mekaten. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21 ayat 13 ngantos dumugi 3 gangsal. Kacarita ing wektu iku ana murid loro sing lagi nuju desa aran Emmaus, watara lakon 2 jam doe saka Yerusalem.
dene sing digunem lelakon-lelakon sing mentas dialami. Sakjerone padha omong-omongan lan bebantahan mau, Gusti Yesus nyarengi lakune. Nanging wong loro mau kalimput mripate nganti padha pangling karo Gusti. Gusti Yesus ndangu, "Menapa ingkang dipun rembag urut margi menika?" Banjur padha meneng ulate katon suntrut. Sing siji sing aran Kleopas nuli caos wangsulan, "Panjenengan menika menapa tiyang manca wonten ing Yerusalem ngriki kok ngantos boten ngertos ingkang kalampahan nembe menika?" Gusti ngandika, "Menapa to?" Murid loro caos wangsulan. Bab Sri Yesus saking Nasaret, tiyang ingkang jumeneng nabi, kuwasa ing pakaryan lan pangandika wonten ing ngarsaning Allah lan ing ajengipun tiyang sak bangsa. Nanging panjenenganipun dipun ladosaken para imam kepala lan para pengageng supados kaukum kisas sarta lajeng dipun penthang. Mongko saking pengajeng-ajeng kita injih panjenenganipun menika ingkang badhe ngluwari Israel. Nanging jebul sakmenika sampun 3 dintenipun lelampan-lelampan menika wau. Kejawi menika wonten wanita sawetawis panunggilan kita ingkang damel bingung. Wanci enjing umun-umun sampun sami dumugi ing pasarean. Sareng saliranipun boten pinanggih lajeng sami mantuk. Criyosipun dipun katingali malaikat ingkang ngandikaaken menawi panjenenganipun sampun sugeng malih. Kanca sawetawis sami nuweni pasarean lan nyatanipun trep kados cariyosipun para wanita wau, namung meksa boten sumerep panjenenganipun. Gusti Yesus nuli ngandika, "Wong mono yen bodho lan sungkan ngandel marang kabeh pangandikane para nabi, menapa Sang Kristus boten kedah nandhang sedaya menika supados saged mlebet ing kamulyan?" Gusti nuli njlentrehake kabeh wewecan ing kitab suci bab panjenengane kawiwitan saka Nabi Musa lan saking para nabi. Bareng wis cedhak karo desa sing diparani, Gusti rewa-rewa arep nerusake tindake. Nanging wong loro mau adreng anggone nyandhet ature. "Kula aturi pinarak awit sampun sonten lan surya sampun serap." Gusti banjur tindak mlebet lan lerep ing omahe. Nalika padha kembul dahar, Gusti mundhut roti lan sembayang matur nuwun. Roti nuli dicuwil-cuwil lan diparingake marang murid loro mau. Sanalika mripate padha binuka teman mari pangling. Nanging Gusti wis musna saka pandeleng. Murid loro nuli padha rerasanan. Mula atiku mongkok nalika panjenengane ngandikani lan nerangake kitab ana ing dalan mau. Murid loro mau terus menyat lan bali menyang Yerusalem. Ana ing kono ketemu karo murid 11 sing lagi padha ngumpul karo kanca-kancane. Para murid padha cerita, "Gusti mula nyata wungu saka seda lan wis ngatingali Simon." Dene murid loro nuli padha nyaritakake sing kelakon ana ing dalan lan anggone padha ngonangi Gusti nalika nyuwil-nyuwil roti. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala murid kekalih kesah nuju ing Emmaus, mbok menawi menika desa asalipun kanthi ulat sing suntrut merga kuciwa, pranyata Gusti Yesus boten lajeng kecewa. Pranyata Gusti Yesus tetep tresna. Murid-murid sing sampun dipangandikani bilih Sang Kristus bakal nandhang sangsara lan seda sinalip ning pranyata do mbudhek do ndendeng kandhanane angel. Gusti tetep tresna lan nyarengi
anggenipun tindak nuju Emaus lan boten namung nyarengi ning Gusti nggih wawan pangandikan menapa sing dados pergulatanipun murid kekalih menika wau. Kasok tresna dalem boten namung dumugi ing mriku, Gusti ugi kersa pinarak mampir wonten ing griyanipun lan kembul dahar sareng-sareng. Nah menika wujud kados pundi Gusti Yesus ingkang wungu tetep ngrengkuh ngreksa para murid dalem sing kuciwa. Mila kula panjenengan sami rikala ngadepi gesang lajeng nggih ngraosaken panggodaning kuciwa, awake dhewe ampun ngantos salah dalan. Gusti tetep nyarengi lakune awake dhewe lan Gusti tetep ngetingalake kasok tresna dalem supados menapa kados murid kekalih lajeng sadar terus balik wangsul malih dumateng Yerusalem makempal tetunggilan kalian paguyubaning para murid. Nah menika salah setunggal wujud woing wungu dalem Gusti, woing tangi saka pati, tangi saka dosa. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.